Edan teko. Boleh su. Yang bakal meledos. Tunggu Lek. Es Lek. Tunggu Lek, es. Es apa, Bro? Es kopi Lek, Lek. Pira bos regane, Bos? Iki tekomu jam piro iki? Jam tengah malam iki, Bos. Ngaranku ya lagi jam 5. Iki jam 12 kok tuku es iki lho, Cah. Ono, Bos. Ngelak kok. Es ono, Bos. Jane oleh ditukane ora, Bos? Kuat tutup iki. Ya gak aku sih penting. Wis, Bos. Nek rego malam iki sak iya, Guys. Tak meniki, nah meniki 7.000. Mosok semono 7.000, Bos. 7.000 semono. Balik kae no. Lah jam malam lho, Nek. Kecuali harinemu jam 9 ke bawah hawi regane 3.000. Ora ngerti gendone ning ngene sapa, Bos? Aku lho sing nyekel kene, Bos. Hah? Kowe? Kalau ditutup ya warungmu. Hah? Tutup. Ah, balik lho, Bos iki. Hah? Wale. Balik lho iki, Bos, ra joli. Oh, cacah blok. Nah, oleh ditukane ora to bosane. Ngelaki tangi turu awane seret tak. Lah 7.000. Sampai ya. Wis pokoknya bayar, jam-jam malam lah bayar. Iki wilayahku. Ya belah aku, Bos. Lah jam malam yang bayar. Engko nek bayar kulak niku peso bajingane kok. Ya kare ngomong ning Dewi Salon aku ngono. Wis gak ditunggu gak